kanggo sponsor barang lho, Mas. Kanggo sponsor kanca-kanca ya disponsori kok gawe. Nok, pripun? Aku rung marem nek atiku karo awakku teko kono karo sliramu. Oh, ngaten. Supaya para tamu kono ki ngeti caket ngono lho. Oh, nggih, Mas. Kok lak suwe-suwe teko Jayengan iki. Ya ora apa-apa, sing penting iki kabeh diratani. Para tamu sing donga pangestu wonten dalem pun Pak Loso ki ya kudu dicedhaki kono sing nom-noman. Pak Loso. Ingkang pundi? Kalau saya kan ngamuk gati. Oh, enggak ngamuk gati. Ayo, iya, saya nyoteng mumet-mumet kowe ayo. Pundi, Mas? Wes nang kene wae nek kersane. Ya wes, tamu iki ya. Ora kersane caket ora mung ngene iki. Jan kathah sanget lho tamune. Sing ngendang arep ya aja nang mawon.